itu sehari roti cili. Dia lagi wonten kitab ucah lanang wau ngombe arak sedikit roti soni malah titik bar ngombe arak jadi ini mabuk bar mabuk zino ngombe itu wau dizinani bar dizinani dipateng saking ini bu berarti minum-minuman keras itu mengumpulkan awal dari segala khati'at, segala kesalahan. Jadi kasiru harumun, kolidu harumun. Tidak itu. Namun kitab itu akei haram, titiknya yo haram. Wanti khadiru harumun. Ngalapi haram, nyimpennya yo haram. Namun jangan neng jero lemari enek komre ya, yang minuman keras. Mek nyimpen toh, nyimpen netok itu haram. Soalnya inti khotih haram. Jika usum tuh, usum enek wong ngowo ginseng itu enek singgi banyuan ini kadang orang kok banyu putih betul. Kadang itu minuman komre ini, komre ginseng di jamu waktu itu loh. Oke lah, kira jamu sing hati-hati. Nggih. Jamu sing sangka cem-ceman ginseng insyaallah. Niku didelok sih. Sing nyencem iku banyu biasa utawa banyu arak. Padahal nggih. Soale sing nyencem iku banyu arak. Nggih jenengan ya padu karo gedeg-gedeg ngoten. Iman-iman iki. Iman-iman dicoba tenanan. Wong ngempet sedelot mawon nggih. Ngempet sedelot nggih. Niku soalnya umbe ini uang suar. Dan ini digambar ini wa anharun min khamrin ladatin lisyahidin. Jadi ini kuatah jadi jenengan kuwasal tas nawa tas kerja kau boleh jamu. Ternyata jamu ini gua enten campuran ini khamr. Ini gua diteliti tenangan. Soalnya yo kadang nganyel nih uang bagul jamu ini gua kadang nganyel nih. Neng awak yuk penak tenan, dengan rasanya penak tenan. Sesuk balik naik. Jadi ini ping. Pertama dia omongi getung. Wah aku ngombe jamu sih campuran ini mono. Tapi neng awak perasaan ini kok penak balik naik. Gih. Tian. Kok wis kadung? Gih dengan ojo tak omong-omong ini terus kita obati. Wis kadung dia nang wis kadung jamu. Boleh balik jamu terus piye? Gini pun jangan tobat. Berarti kan lek wis kadung ngono niku sok mesti disiksa niku kan mesti lho. Soale wis kadung. Nah, berarti kan lek mesti arep disiksa niku berarti ditobati. Soale tobat niku ibaraté napa mumbah barang-barang sing wis liwat. Aja diomong-omong niku. Aja malah diomong-omong ning biyen aku ki mendino pinjamu, karena jamu rakuat ngotongi kayu. Rasa dia ngomong, ti simpen mawon, niku rahasianya awak dewi kalian, Gusti Allah. Lek menowo, kanti istighfari awak, kanti tobati awak ini, neng Gusti Allah di. Niku lek menowo, ya. Soalnya niku awak sekarang melakukan maksiat, berarti wis siap, berarti di sikso. Berarti nggih ngumbah tobat. Mestine lek derek dawuh Gusti Allah kuwi mesti nrimo tobat, berarti ketika Allah nedir kita nglampahi tobat mesti diampuni. Wonten keyakinane awake ngoten. Mesti diampuni. Innallaha tawwabur rahim, mesti. Wa anharun lan biro-biro bengawan min asalin saking madu musafin. Musofa kang dipesiake yasiru kang lumaku sapa ar-raqib. Apa ar-raqib tunggangan yudin dia ing dalam ayub uwit sabina ing dalam pitung puluh amani aman taune. Jadi uwit itu gadah godong sing pergodong sapa mau tiriwati sampai pitung puluh tahun. Padahal uwit godong akeh. Jenenge Sidratul Muntaha. Layak takuna kang ora tebet apa dhil wa idza
Wa idzan nabqaha musillun kilalun hajarun wa idzan warqa ta'dzabil fil wa idzan wa idzan nalikum narikan ngliwati napa wau godhong aurab warqa utawi godhonge uwit sidratrum ning sidratrum tawau ka'dzabil fil kaya kupinge gajah dadi saking ombone kaya kuping gajah takan dipar apa warqa godhong dikututi nutupi apa warok hadir umata ing iki-iki umat wa fi riwayat dengan kitab interdia suci al-waraku al-warakatu utawi godhong siji minha saking warokoh iku tadillu ngayub-ngayubi apa warokoh al-khalaika ing biro-biro makhluk ala kulli warakatin ing atas saben-saben godhong fiha ing dalem warokoh fiha itu tetap di dalam merokok malakun utawi malaikat jadi setiap nawa godong ikuti juga malaikat bahas fiha ini nungkepi ing warokok ing godong wau apa alwan biro-biro warna layu dira kang ora den weruhi apa ma utawi apa iya iku warokok kalau bahas fiha muka ing dalam narikani nungkepi sewa malaikat ing war ing godhong wau min amrillahi saking perkara Allah mamungkon kepi mahasya mamungkon kepi o malaikat ing godhong tatayarat khali uwah apa godhong tadi artine godhong kang sidratul muntahi iso uwah warna mulak malih pemirih wayatan nang kudu dalam riwayat siji tahawwala dadi malih apa godhong mau yakutan kali upo inten yakut waza berjatan dan inten zabrejat fama yastati umum ko ora kuoso sebuah hati wong suci ayan ata ingyen to nyifati sebuah akad ing waroko jadi soal ini min khusniha merkosatin baguse godong sedati inten mau jadi di gambar ini di sidra terimutani ko inten wet sing teng beko enten godhong sing godhonge saumpama tiliwati niku tiliwati 70 taun saking umur. Lah niku damel napa? Gen uteke awake dhewe niki teko. Padahal luweh enten iki. Jadi gambarane bareng-bareng gambarane alam gaib niku digambarne sekithik ae gen uteke awake teko. Padahal boten saged digambarne. Ya cukup dipercayani. Oh teng teng sak dukure langit sapi itu enten sidratul muntaha awake dhewe yakin koyok yakine sahabat ketika diceritani kanjeng Nabi soalnya lak dipikir-pikir mboten teko jadi bareng-bareng senti imani yang tadi cukup aman tu iman koyok imani kanjeng Nabi iman koyok imani sahabat wallahu a'lam li khamsatu lutfi المصطفى وبدأنا وفاتنا كنتي بركالا درجاتي كن قستي كان جنبي كلون يوتي كن دولا ساكن فيروس ربي لهي يا الله بها يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك مولاي صلي وسلم أبدا على حبيبك خير الخلق Yeah.
sallallahu